kula badhe ngaturaken tembang sugeng midhangetaken. Yo prakanca yo padha kenalo pahlawan nasional negara kita. Contone Raden Ajeng Kartini kang wis merjuangke hak-hak tiang putri. Yo prakanca yo padha paham usahane ibu kita Kartini nerbitake buku terkenal judule Habis Gelap Terbitlah Terang. Yo prakanca yo padha ngerti yo Bu Kartini sedane tanggal 17 September 1954 saiki dikenang pendak 21 April. Kartini Jojo Adiningrat utawi ingkang